Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mujtaba wal muqtafa Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Jinabal kurama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, masyayikh, para sesepuh, ketua dan seluruh pengurus yayasan Takmir Masjid Zakaria, segenap pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatan dan jajarannya, ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat GP Ansor, sahabat-sahabat Banser, rekan-rekan panitia, tim keamanan dari TNI dan Polri, hadirin hadirat, para jamaah sekalian yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Bahagia sekali malam ini saya menyaksikan langsung semangat masyarakat Dukuh Menanggal dalam menghormat peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal iki wulan Recep wis tanggal 44. Semangate masyarakat Dukuh Menanggal luar biasa. 3 arah jalan penuh sesak dengan manusia. Padahal nduk kono-kono acara koyok ngene iki dibid'ah-bid'ahno. Tapi nduk kene cek semangate. Aku curiga wong Dukuh Menanggal ki niat manas-manasi sing bid'ah-bid'ahno. Ono sing senengane bid'ah-bid'ahno. Hormat peringatan Maulid dibid'ahno. Gawe pengajian Isra Mi'raj dibid'ahno. Peringatan haul dibid'ahno. Istighosah, tahlilan dibid'ahno. Aku setuju karo wong Dukuh Menanggal sing dibid'ah-bid'ahno iku kudune malah digiyatno, diramekno. Panas ya wis uteke wong-wong iki. Kaya peringatan Maulid Nabi iku nyuguhi masyarakat. Ngene iki lho nabimu, ngene iki lho akhlake nabimu, conton. Wis sering diperengeti Maulid Nabi, diceritakno sirahe Kanjeng Nabi. Nyatane masyarakat yo gorong iso nempil akhlake Kanjeng Nabi. Padahal ngakune dadi umate Kanjeng Nabi.
Makanya lek nurut kula sesering mungkin kita mengadakan peringatan Maulid Nabi agar kita bisa lebih mendekat lagi kepada Kanjeng Nabi, yang andai diibaratkan Kanjeng Nabi itu adalah sumber mata air yang sangat jernih, bersih, bening, menyegarkan dan menyehatkan. Sementara wong dukuh menanggal ki ibarat sungai kecil yang sudah sampai ke dasar muara, yang airnya sangat keruh karena lumpur, kotor karena sampah. Malah ada yang bukan hanya sekedar sungai kecil tapi peceren, yo kotor yo basin. Maka perlu bagi kita untuk sesering mungkin mendekat ke sumber mata air yang jernih, yang bening tadi, agar kita bisa mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan pemimpin agung kita, uswah hasanah dalam kehidupan kita. Peringatan Isra Mi'raj ngene iki lek cara aku ojo cuma ulan Rejeb tok, lek iso bendino. Dadi sapa ngomong kiai ini cek laris mau iku yo iya. Peringatan Isra Mi'raj niku lak peringatan ulang tahun sholat. Kula sampeyan diingatkan lagi, diingatkan kembali bagaimana tata cara sholat yang benar. Lelek diperingati cuma setahun sekali, mohon maaf, wong dukuh menanggal ki sholate yo koyok ngono iku dapurane. Aku wani dapurno soale sholatmu iku padha karo sholatku. Ngaku gak ngaku, sholat kita itu 90–95% ngelamun. Mungkin apa mboten? Padahal kalau sholat dilakukan dengan benar, ada jaminan dari Allah, tanha anil fahsya'i wal mungkar. Lho sakniki lho, Indonesia ini mayoritas penduduknya beragama Islam, semua mengerjakan sholat, tapi kenapa fahsya dan kemungkaran kok masih merajalela? Berarti ada yang gak beres dengan sholat kita. Makanya ibarat sungai yang sudah jauh dari sumber mata air, sungai kecil yang airnya kotor, airnya keruh, saat ini gak pati jelas mana yang benar-benar umat Kanjeng Nabi, mana yang gak pati umat Kanjeng Nabi. Sekarang samar, mana yang muslim, mana yang tidak muslim, mana yang muslimah, mana yang tidak muslimah. Enggak begitu ketara. Ketara gak pati ketara lah. Yang tidak muslim nyolong, yang muslim juga nyolong. Yang tidak muslim korupsi, yang muslim juga korupsi. Yang tidak muslimah ngerasani, yang muslimah juga gak pati jelas. Apa maneh hidup di era digital,
era milenial. Masyarakat sekarang kitabnya bukan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, tapi Fathul WhatsApp, Kifayatul Instagram, Raudhatul Facebook. Allahumma sholli ala Muhammad. Isra Mi'raj malam ini harus bisa meningkatkan kualitas sholat kita. Jangan hanya formalitas saja. Lapose sholatnya kok gak iso apik. Padahal sholat itu saking pentingnya. Kanjeng Nabi langsung dipanggil menghadap Allah. Lek perintah-perintah liyane lah lewat perantara malaikat Jibril. Nah, sholat itu Kanjeng Nabi langsung dipanggil menghadap Allah untuk mendapatkan perintah. Dan sholat tidak boleh ditawar, nggak boleh ditinggalkan dalam keadaan apapun, dalam kondisi bagaimanapun, gak boleh ditinggalno. Saking pentingnya. Lah kenapa sholat kita nggak bisa baik? Satu, karena wong dukuh menanggal ki nek sholat gak terima apal. Wapal. Gini apa nggih? Mbok gak semangat kok. Sampeyan lek sholat iku apal ta apal temen? Apal temen. Wapal. Nah, sesuatu yang sudah apal temen itu berarti kan menjadi kebiasaan. Hafal betul itu bahasa Indonesianya di luar kepala. Kalau bahasa Arabnya andhahril qalbi, sak njabane ati. Wong salat kok di luar kepala. Harusnya salat itu kan di dalam kepala. Salat kok sak njabane ati. Kon apik ya apa? Salat itu harusnya di dalam hati. Mergo saking ngapale wis dadi kebiasaan, mangkane gak mikir. Padha karo sampean gawe sandal iki lho. Lah gak atik mikir sih. Angger diblosak-blosokno mlaku nyak. Mergo wis dadi kebiasaan. Gawe sandal kok mikir, iku lek sandale isih anyar. Iki tak gawe arisan dhisik, tak gawe resepsi dhisik. Mangkane wong salat nang mikir, iku biasane isih anyaran. Lek ndukung menanggal wis saking ngapale, dadi salat iku wis gak atik mikir, di luar kepala. Lho kok apik teko ndi? Mangkane ngapunten saiki aku takon jawaban. Salat sing paling suwe wis salat fardu, salat isya. Sama nek nglakoni salat isya iku rata-rata pirang menit? 5 menit iku lek sing mbok waca surat Yasin niku. Ambek Ar-Rahman. Nah langgananmu Inna A'thaina ambek Kulhu. Ya wis 2 menit iku lah. Lah kalau sekali salat 2 menit, sehari semalam salat fardu 5 kali, total 10 menit. Pikiran dikei waktu Gusti Allah sedina suwengi 24 jam. Digawe madhep nang Allah cuma 10 menit. Suwe ngisingmu. Lu medongkrong nang WC sekali medongkrong. Ana sing 20 menit, ana sing 20 menit. Sampai entek rokok 5. Lah nek sedina ngisingmu ping 3. Berarti 75 menit. Ngisinge 75 menit. Salate cuma 10 menit. Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Enggak mikir, tangi meneh ya entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Makanya lek kepingin fahsya, mungkar hilang, salat diperbaiki kualitasnya. Sampeyan nglakoni salat itu kabotan ta? Nduk menanggal ki ya apa? Aku ki adoh teko Bojonegoro rek. Dijak ngomong nang gak ngreken.
Ini seduluran model apa ini? Ngerti ngene gak tak parani mau. Saman nglakoni salat iku rumangsa kabotan ta? Tidak ada perintah agama Islam yang memberatkan manusia, itu enggak ada. Sing rumangsa kabotan nglakoni ibadah sing diperintahno Allah, diperintahno Rasulullah ngajeng. Gak ono. Wong Kanjeng Nabi lek merintah semuanya itu. Mbah ra dirungokno kok. Itu sesuai dengan batas kewajaran manusia. Wes rukun Islam iki lho. Endi sing abot? Endi sing angel? Gak ono. Gusti Allah iku pancene ngarepno gampang nang menungso. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki atas kalian kemudahan, masih lebih dipertegas lagi, dan Allah tidak menghendaki kesulitan. Syahadat. Wong Jawa sing ilate Hana Caraka Data Sawala padha jaya nyamaga Bathanga iso fasih kok. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saking gampange, semua lesan dari bahasa manapun bisa. Anjene gampang. Salat niku gampang ta angel? Gampang. Saking gampange ya. Umpama salat iku oleh diburuhno laris. Ayo sapa gelem nyolatno aku isak tak kei 100.000. Laris. Saking gampange, saking enteng. Ana kanca wonge sugih. Omahe ku sak ruku 3 megah-megah. Mobile mewah-mewah. Ferrari, Range Rover. Zaman gak ngerti, ngertimu pickup karo Tosa iku. Yo gak ngenyer. Bojone wayu. Lek menurut aku sih wis enak uripe. Lah kok tahu curhat. Kiai, kenapa ya? Sampean kan tahu, saya secara ekonomi lumayan lah. Rasane ati yo gak ya lumayan tok ing blegedu iku. Wong sugih. Terus saya itu sudah rutin puasa Senin Kamis. Uang juga lumayan punya. Tapi kenapa ya? Hidup saya kok nggak tentram, kok nggak bisa damai, nggak bisa tenang. Waktu itu tak kasih solusi. Mungkin sholat sampean yang perlu ditingkatkan kualitasnya. Kalau tadinya ngelamun 90%, ya dikurangilah 70 atau 60% ngelamunnya. Insya Allah nanti hidup akan tenang, hidup akan tentram, damai. Apa jawab dia? Wah, kalau sholat memang saya belum mengerjakan. Lah aku yo kaget. Lu zaman iki piye to? Mau rutin poso Senin Kemis, kenapa sholat kok gak dikerjakan? Kok aneh zaman. Poso Senin Kemis rutin, tapi kok gak sholat? Jawabannya apa? Nah, kalau puasa itu kan gampang, tinggal gak makan gak minum saja. Kalau sholat itu saya gak bisa bacaannya itu loh. Saya bisanya cuma Fatihah tok. Tak omongi, loh, sholat itu bacaannya yo Fatihah tok iku. Loh, masa toh kiai? Sampan ki nyeluk aku kiai kok masa? Berarti podo karo gak percaya nang aku.
takokno nang kiai sapa wae. Bacaane salat yo Fatihah tok iku. Tapi saya melihat orang sholat pas rukuk pas sujud itu kok sambil umi-umi. Ya tak omongi. Lah itu memang ada yang diumi-umi kan. Nah, sampean mau umi-umi ya boleh. Terus umi-uminya gimana? Lah ada apa enggak? Kalau enggak ada ya enggak usah pakai umi-umi. Lah yang rukuk sujud pakai umi-umi memang ada yang diumi-umikan. Kalau enggak bisa ya enggak usah umi-umi. Bahkan umpama Fatihah kok gak iso, isone cuma Allahu Akbar tok. Soalnya sering krungu wong demo iku kok Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya apal dekne. Ya enggak apa-apa. Jadi mari takbiratul ihram Allahu Akbar. Enggak iso maca Fatihah ya wis Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 7 kali. Ruku Allahu Akbar ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allah enggak bisa ya Allahu Akbar. Enggak apa-apa. Ini enggak percaya takokno kiai sak Indonesia lak ngono kabeh jawabane. Loh, sulitnya di mana? Haji enteng gampang. Saking entenge saking gampange. Sampai antrian haji reguler puluhan tahun. Nggih napa nggih? Lu saking gampangnya, saking entengnya. Makanya apapun yang diperintahkan oleh Rasulullah itu sesuai dengan batas kewajaran manusia. Wena turu ambek bojo oleh ganjaran. Yang penting dudu bojone tangga. Makanya ngapunten nggih. Lek sampean krungu ana wong ngomong yang di luar batas kewajaran manusia dan tidak dimampui oleh manusia, jelas itu bukan dari Rasulullah. Walaupun wonge jubahe klengsreh lemah, surbane kaya Batman. Misale lek ngomong kok ngene, kalau ingin selamat mulia dunia akhirat, lakukan puasa 3 hari berturut-turut tanpa berbuka, tanpa sahur. Jelas bukan dari Rasulullah. Kenapa? Karena itu di luar batas kewajaran manusia. Paham napa mboten sampean? Paham karepmu gak paham karepmu? Lha iki gawe sangu. Makane muga-muga sak teruse lek wis salate apik tanda imane kuat. Ibadah-ibadah liyane saged lebih produktif, lebih istiqomah. Engko sak wayah-wayah kula sampeyan ditimbali Gusti Allah, siap ikhlas menghadap Allah dalam keadaan husnul khotimah. Pun siap napa dereng? Kok mboten? Ada gak dijawab tinggal mulai. Nun sewu para jamaah, kedatangan malaikat maut, malaikat Israel datang panjenengan sampun disiapaken napa dereng? Ibu-ibu dhisik misale mari ngaji iki mulai tutuk omah sampeyan ditekani malaikat Israel, sikapnya ramah, senyum, terus sampeyan ditawani ngene, Bu, sampeyan nyuwun diterno nang suwarga bengi kita ulan ngarep milih ndi Bu? Atau bapak-bapak mohon maaf pulang dari majelis ini nanti bapak didatangi malaikat Israel kemudian diomongi ngene, Bapak, saya adalah petugas Allah, saya siap membantu bapak untuk boyongan pindahan dari alam dunia menuju alam kubur. Bapak minta diantar malam ini atau minggu depan? Pilih pundi? Insya Allah kula ngerti jawabannya wong doko menangga. Ya titik kata kula ngertos lah karakternya wong gini. Wong doko menanggal itu satu karakternya pinter gaya alasan. 2 wong doko menanggal itu ngeyelan.
Mesti jawabannya ngene. Binjing-binjing mawon malaikat. Kula sik sehat, sik kuat, sik pengen dadi wong manfaat. Lek saiki ning alam kubur, yo sik suwi ngenteni kiamat. Timbangane ngenteni nang alam kubur cuma nganggur, nggih kula tak ngenteni nang donya ae. Kula sik kepengin nglakoni ibadah, kepengin nglakoni kesaenan, kula sik pengen berjuang, pengen manfaat gawe masyarakat. Lah ngoten sih jawabanmu. Mesti. Karena itu sudah dinyatakan Allah dalam Al-Quran, rata-rata manusia ketika didatangi kematian minta ditunda, minta diundur, nggak siap. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah Tuhanku, jangan kau ambil nyawaku sekarang ini, jangan kau cabut nyawaku saat ini dulu ya Allah. Aku minta ditunda sebentar saja. Kenapa manusia tidak siap menghadapi kematian? Para jamaah rahimakumullah, setidaknya ada dua alasan. Yang pertama, karena berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Alasan kedua, karena sadar belum cukup memiliki bekal. Ini kaitannya dengan Isra Mi'raj apa? Isra Mi'raj itu Rasulullah meninggalkan alam dunia, sowan dateng ngersane Gusti Allah. Iki pelajaran kula sampean yo kate ngono iku. Iku ngrungokno tagak sih wong iku. Ngrungokno apa nih metenteng meloroki aku ket mau. Godhong ijo iku lho. Seneng yo aja ngono carane rek. Jadi dua alasan kenapa manusia tidak siap menghadapi kematian. Yang pertama, karena merasa berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Apa itu? Ya dunia yang dilambangkan dengan harta kekayaan dan anak-anak. Itu ada ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Hai orang-orang yang beriman, jangan sampai harta kekayaanmu dan anak-anakmu membuat kamu lupa dari berzikir kepada Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka dia adalah orang yang sangat merugi. Diomongi malah nonton layar sing goleng. Temen tak tinggal mulai. Dilanjut betul. Harta kekayaan dan anak-anak itu sangat dicintai oleh semua manusia. Padahal kalau mati ditinggal. Makanya wong duku menanggal karepe gak gelem mati. Mau pisah karo donyane, mau pisah karo anake. Semua manusia cinta harta. Wis ta lah sing teko nduk kene iki kabeh seneng dhuwit. Sapa ae? Wong kiai ae ya. Kabeh menungso seneng anak. Maka harta kekayaan dan anak itu adalah ujian. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, ujian niku ana sing apik, ana sing elek. Ujian niku ana sing nyenengno, ana sing gak nyenengno. Ujian sing gak nyenengno contone lara, kelangan, dagang bangkrut, dicelatu bojo, ceramah gak digatekno, soalnya areke dolenan HP. Iku ya ujian nggak nyenengno. Lah harta kekayaan dan anak-anak iku ujian yang nyenengno. Uang iku lek isih enom, kaya aku ngene iki.
dibanding mbahku bantah. Biasanya belum merasa bahwa harta dan anak itu ujian, karena dikira nggak akan bisa, rumah sana kumpul terus. Tapi kalau sudah maaf sepuh, apalagi sudah memasuki usia harapan hidup rata-rata minimal, mulai sadar kalau harta, kekayaan dan anak-anak adalah ujian, karena tahu betul sebentar lagi akan pisah, sebentar lagi akan ditinggal. Berapa sih usia harapan hidup rata-rata manusia sekarang? Menurut sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hasadu ummati minas sitina ila sab'in. Usia harapan hidup rata-rata umatku itu antara umur 60 sampai 70 tahun. Yang sudah umur segitu, saya harap untuk bersiap-siap. Maka biasanya orang kalau udah umur 60 tahun ke atas, ngapunten itu disuruh belajar meninggalkan dunia, bukan belajar meninggal dunia. Saya ulang, belajar meninggalkan dunia, bukan belajar meninggal dunia. Kalau meninggal dunia, mati, nggak usah belajar, semua pasti bisa, karena mati itu gampang banget. Saking gampangnya sampai saiki gak ono kursus kematian, gak ada sekolah kuliah jurusan kematian, anjen gampang. Jadi sama ojo kuatir, engko aku nang gak iso mati. Iso, yang penting urip iki sampean telateni ae. Engko lak mati-mati dhewe. Kematian itu kepastian yang misterius, pasti terjadinya, tapi memang kita tidak tahu kapan kejadiannya. Kenapa tidak diberitahu? Agar kita selalu bersiap-siap. Nek kula ikhlas kula, kapanpun dimanapun ikhlas. Misalnya kula kalih Pak RT, kok Pak RT dhisik kula kari, ikhlas kula. Atau sebaliknya, kula sing kari Pak RT dhisikan, nggih monggo nggak apa-apa, ikhlas. Padha ya apa sih? Pasti terjadinya, tapi kita tidak tahu kapan kejadiannya. Dulu saya sering menggambarkan kematian itu seperti filsafat jatuhnya buah kelapa yang tidak bersama-sama. Ada yang masih berupa bunga namanya manggar, sudah berguguran. Ada yang sampai jadi beluluk, jatuh. Ada yang besar lagi jadi cengkir, ceblok. Ono gedean maneh dadi degan, gogrok. Gede maneh metu santene diogrok-ogrok. Tapi ada kelapa itu yang sampai tua warnanya coklat, kisut, kecepit bongkok. Kate dipenek males, bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, dinteni gak lugur-lugur. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan, sudah berguguran, bahkan kadang-kadang digugurkan, karena mungkin kandungan itu hasil dari pemilu, perkawinan hamil dahulu. Lewong biyen ngarani LKMD, lamaran kari meteng dhisik. Lek bahasane dukuh menanggal, tengsik biri, meteng dhisik rabi kari. Lek Bojonegoro wis modern, MBA, married by accident, ngono nek ngarani. Ada yang lahir procot itu loh, dicenet, ditekek, dihituk-hituk, cecelin deg-deg, wadahi tas kresek. Arek cilik mati lumrah, remaja mati kata, wong tua mati turah-turah. Tapi ono sing awet uripe, sak barengane wis mati kabeh, ndekne sik urip. Padahal wis lara nemen. Diwacakno Yasin ya sik melorok. Kecepet bongkok mau apa? Maka dalam bahasa takdir menyangkut kematian ada istilah berani tidak mempercepat, takut tidak memperlambat.
Bukan berarti yang berani mati dulu, yang takut mati belakangan. Mboten. Coba dijawab lah iso. Wong sing kendel karo sing wedi matine dhisik pundi? Ayo sing tua karo sing nom matine dhisik ndi? Enggak mesti. Kadang putune mati disiki, mbae sik mendeles. Ayo sing sehat karo sing loro-loron matine dhisik ndi? Enggak mesti. Sing loro-loron lho gak mati-mati. Sing suwehat saiki sing ndok kene, engko tutuk omah mati ya Mas sing ngantuk iku. Ayo sing wis rabi karo sing isek jomblo matine dhisik ndi? Ayo nduk jalan raya iku. Sing ati-ati karo sing biayaan matine dhisik ndi? Enggak mesti. Kadang nduk jalan raya numpak sepeda motor lo biayaan, seleoran polae gak karuan, seleor, sentiet, selamat tok. Wong sing ati-ati, alun-alun mlakune mek 20, moro diambung teleler. Ayo Banterono lek jawab. Sing melarat karo sing sugih matine dhisik ndi? Ya, sing jawab sugih mesti kere iku. Dongamu elek. Ibu-ibu, wong wedok ambek wong lanang matine dhisik ndi, Bu? Sampeyan kok nyengkakno bojo duwe serep ta? Gak ilok. Itu bahasa takdir. Makanya kita tidak disuruh belajar meninggal dunia, tapi belajar meninggalkan dunia. Nyapih dunia, menjaga jarak dari dunia, bukan berarti membenci, benci dunia, benci anak, enggak. Disapih, dijaga jaraknya, dibatasi. Jangan sampai kecintaan kita kepada harta kekayaan dan anak-anak membuat kita lupa kepada Allah, mengalahkan cinta kita kepada Allah. Understand? Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau sudah sepuh, mohon maaf, udah banyak dikasih peringatan oleh Allah. Biasanya sudah mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh. Ayo nyaut, sing melu nyaut tak dongakno rong dina maneh rezekine lancar. Semangat nek rezeki. Aja ngantuk ta rek. Kalau sudah sepuh biasanya sudah mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh. Kalau masih muda di bawah 40 tahun butuh-butuhne donya, seneng-senenge donya, hobi-hobine donya, doyan-doyane donya, ngrangsang-ngrangsange donya, ngragas-ngragase donya, celuthake. Tapi kalau sudah 60 tahun ke atas sepuh, wis gak pati butuh, wis gak pati mikir, wis gak pati amper biasanya. Contoh urusan donya, pakaian, niku masalah donya. Kalau masih di bawah 40 tahun, seneng-senenge pakaian, hobi-hobine pakaian, brai-braine pakaian. Apa meneh wong wedok? Ono model anyar tuku, keluaran terbaru beli. Mesti wong wedok senengane seragam, titik-titik seragam, yasinan seragam, tahlilan seragam, istighosan seragam, manakipan seragam, sholawatan seragam, pengajian seragam, rasan-rasan. Mengkane klambine yo akeh. Bapak-bapak, mas-mas, zaman nek duwe bojo kok gak tau nang mall, gak tau nang pasar, gak tau nang toko, aja ayem-ayem dhisik. Sampeyan pikir gak blonjo ngono iku. Blonjo online, Pak. Kupingmu mesti sering krungu diluk-diluk yang paket ngono. Gawe klambi kudu serasi kok. Ate karo. Iki warnane ya apa sing ndukur ngene, ini sore ngene, terus variasine ngene. Iki mau lho. Kate berangkat mrene iku nang omah. Nek make up gak cukup setengah jam. Pakai lulur, pakai mangir, pakai lotion. Wedake rangkep papat.
lambene dicet, alisnya diaspal, pipi kiwa tengen pasangi lampu, lek perlu untune dipageri. Iku mbok rai mbok perumahan. Untu atik dipageri sing kate nyolong untumu ya sapa? Ngono iki kadang-kadang idepe sik dipasangi kepiting. Masya Allah. Gawe jilbab iki lho 10 menit ya cukup. Iki rangkepan jerone iki digawe lurus ngene, tak miring nengen, tak menceng iwa. Lek menceng nengen kudu rada mrene. Terus sogrok munggah ngene. Mari ngono, jilbabe sing jaba iku ditutupno sirahe. Ngadeg tangane sing kiwa iku nyekeli nang isore janggut ngene. Ngono iku cangkeme karo nyokot dom bundel. Ambek ngomong yo gak kelolot ya. Entenono lho aja tinggal aku. Berangkat bareng, gak kelolot ya. Ya wis tepak ngene iku. Sik ngoco sih an, aja sampe mincing. Sini. Isek teko samping barang. Sisihe harus tampil secantik mungkin. Misalnya kan mau ketemu sama Anwar Zahid. Ya Allah, ya Allah. Duh, lek sik enom. Ayo coba lek wis 60 tahun ke atas, masalah pakaian gak mikir, masih morot modal gak mikir. Kadang klambi gak ono benike. Jadi pencok nggak peniti ngono. Masih menceng CC gak mikir. Ya kepengen contoh, ayo noleh memburi diluk. Lah iku, heeh. Wis ndike contoh malah noleh. Lho pokoknya urusan donya iku ya. Lek sik sak ngisore 40 tahun sik enom, butuh-butuhne. Tapi 60 tahun ke atas ndak mikir. Contoh meneh, ngapunten, kumpul bojo, hubungan intim suami istri. Iku masalah donya. Kalau masih di bawah 40 tahun, hot-hote. Greng-grenge. Jos-jose. Tapi lek wis 60 tahun ke atas, sorry, loyo. Ayo sing umure sik sak ngisore 40 tahun, lek ngono iku karo bojone seminggu kuat ping pira, Mas? Tapi nun sewu, yang udah tua 60 tahun ke atas, lek ngono iku karo bojone seminggu sik iso ping pira, Mbah? 11 gak iso wisan. Masih yo diolik-olik wis gak iso untek wisan. Ndak boto. Maneh oh ngene carane ngaji lho dukuh menanggal iku ya. Mau ngarep-ngarep dijak serius melorok kabeh. Mangan itu yang masalah donya. Kalau masih di bawah 40 tahun, doyan-doyane. Kalau 60 tahun ke atas, anyi-anyi wisan. Diajak prasmanan. Semua menu disediakan, hidangan lengkap, komplit, buah-buahan, minuman. Ayo kalau masih usia di bawah 40 tahun, kira-kira lek mangan seleksi tak koleksi? Koleksi, gak cuma ngincipi, ngeresiki. Sego 5 piring monjong, sate 76 sunduk, bandeng ya 24, ndok poyo 114, soto ya 17 mangkok, buah kabeh dimploki. Tapi kalau udah tua, sepuh 60 tahun ke atas, dijak prasmanan, lek mangan wani koleksi ta wis seleksi kakean sirian, kakean pantangan, gak oleh dokter. Monggo Mbah sekule Mbah, titik ae. Sop Mbah nggih, duduhe ae. Niki popo ngangket Mbah sate Mbah, sunduke ae. Jeruk Mbah nggih, kulite ae. Apa maneh atik ditutno bojone. Kate njoko apa gak oleh digetaki. Nyeduk kekil ya ditampel. Aja iku. Elingo penyakitmu. Gak oleh ambek dokter. Ganti rawon iku ya gak oleh. Terus lek kepengin cepet matek.
kari dlongap anjene wong wedok. Nah wong lanang lak kalah karo wong wedok. Kula wis oleh ngomong, sak jaduk-jaduke wong lanang, musuh wong wedok, bojone maksudnya kalah. Kula niku enten kanca. Titele niku S2 Timur Tengah, MA. Gayang titele nduk burine jenenge ku MA. Muni nang omah digetak bojone iso modhon kaya arek MI. Temen nih. Ada rektor universitas ternama, tapi gak tak sebut no, kalau ngerasani lah. Gelari profesor doktor, terkenal killer, nyengit, kejem. Kapan teko nang kampus, mahasiswa tahan napas kabeh. Saking wedine. Ini pas lebaran, pembantunya pulang kampung, ndok omahe gak ana pembantu. Koncoe namu, digaekno teh ambek bojone. Kongkon nyuguhno, kocek, disuweneni ambek bojone. Mangkane teh sing hati-hati, nyeklinge ae kutak kabeh. Profesor disentak bojone iso kaya gak tamat SD. Lola. Itu berlaku untuk semuanya. Kiai yang ngono. Kiai ketok alim, pinter, nek ceramah cetar membahana. Nek dalil ku ya tertib, jebret. Iku lek nduk njaba. Nang omah digetak bojone iso ilang kiyaine kari gobloke. Wis belas gak iso dalil, gak iso dalil wisan. Sapa ngomong pengalaman pribadi? Mangkane sorry bro. Apa maneh urusan anak, wong lanang wis gak ono apa-apane mbek wong wedok. Temen, wong lanang ini masalah anak cuma penanam modal tok ini. Lu beda kok. Laki-laki sama perempuan itu kalau udah punya anak beda. Wong wedok iki wis duwe anak lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri, sehingga dia lebih memprioritaskan anak daripada suami. Dia lebih menikmati profesi sebagai ibu daripada sebagai istri. Mulane luwih penting no anake timbang bojone. Iku wong wedok. Ojo kaget Pak, nek satu ketika gak pati digatekno karo bojo. Soalnya bojomu sedang menikmati dan asyik berprofesi sebagai ibu. Wong lanang seje, kalau sudah punya anak lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Mulane gak pati ngurusi anak, senengane eker-eker bojone. Gak percaya. Wong wedok ditinggal mati suami. Duwe anak cilik-cilik telu, sing dipikir apa? Anak, ngramut anak, gedekno anak, didik anak, minterno anak. Wong lanang ditinggal mati istri, duwe anak cilik-cilik telu, sing dipikir apa? Ngono iku. Mulane wong wedok iki mbakno koyo ngono-ngono dapurane ya. Ternyata lek urusan anak hebat, duwe anak nang loro. Anak cilik loro, wong wedok nggendong ke tisu sampai tengah wengi. Kuat. Yo gak sengkleh pundake. Anak rewel nangis diipuk-ipuk, cup sayang. Anaknya mama sakit. Ayo wong lanang, anake lara gendong 10 menit sempal pundake. Apa maneh anake nangis ae rewel. Murang-muring mesti nangis terus tak banting sisan. Mulane ngapunten sing lanang aja tersinggung. Aku lek gak fakta gak tak omongno. Ngapunten. Organisasi apa ae? Dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok, luweh urip dicekel wong wedok. Cekel wong lanang mati ngono, cekel wong wedok urip. Dadi wong wedok iki terbukti iso nguripno barang sing mati. Mangkane lek ngomong yo guaya, alah ngono mati, kene tak cekele ngolah urip ngono. Dadi iki sing diguyu sing ndi sih? Organisasi ngono. Embo.
PKK coba kau nyekel wong lanang lak mati. Cekel wong wedok. Ora. Iki lapo bakas ngene barang iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ngapunten nggih. Jadi maaf kalau sudah sepuh mulai tidak membutuhkan dunia. Apalagi kalau sudah kena penyakit komplikasi. Karo sembarang panganan sing disenengi wis gak wani. Ketemu sate dihindari, sing digeleki iwak teri. Kasinen titik tensine tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urat kambuh lagi, sugui wedang legi njaluk ganti karena udah punya pabrik gula sendiri. Nyedaki bojo malah disingkri, soalnya wis disfungsi ereksi. Mas yo mari jamu tetep gak iso. Yo lek sik enom sik semangat sik kuat sorry kalau udah sepuh fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, kulit sudah pada kendur, gigi satu persatu mulai gugur, wis gak tedas panganan apa-apa, doyanane karibu bur, isoe cuma lumah-lumah ning ndukur kasur ambek kokor wis gak kuat melaku nang sumur, iku berarti wis parek alamku bur, diluk engkas nyusul Gus Dur. Wangel makane larang. Makanya sekali lagi belajar. Temen yang bengok-bengok gak melu nyumbang. Belajar meninggalkan dunia sebelum sapa antrine 2 tahun no. Pengen cepet yang ngongkonen bojomu dhewe ngongkonen ceramah. Belajar meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo mikir iku, cek gak panas utekmu gara-gara politik. Pol-polan nek idik-idik. Pesta demokrasi sudah kita lalui. Untuk tahun ini memang suasananya agak panas. Tolong sing wis ya. Wis. Beda pilihan wajar, namanya demokrasi. Perbedaan itu sunnatullah. Gak mungkin wong sakmene kae pilihane padha kabeh, gak mungkin. Malah gak asyik nek padha kabeh. Iso ae asyik iku kudu beda. Wong sak kampung ngene iki nang wedok kabeh, gak asyik blas. Mbok paham mbok enggak? Makanya mau nduk gone waru tak sampekno. Oleh beda tapi gak oleh musuhan. Lek gak beda malah gak asyik kok. Nggo filosofine tangan loro iki lho. Tangane sampean loro iki padha ta beda? Kok iso padha iki wae karo ngono tanganmu. Wong kiwa ambek tengen kok iso padha. Beda tapi lak rukun ngono lho. Halo. Halo. Beda tapi rukun. Buktine lek tangan kiwa gatel, sing tangan tengen gak atik diperintah, gak atik diundang, gak atik diceluk, moro kok. Gatel ta, ya wis tak kukurno. Enggak ono tangan kiwa gatel kok sing tengen cuek. Gatel-gatelmu dhewe, kukur-kukuren dhewe. Gak ngurus, gak ono ngono iku. Engko lek sing tengen gatel sing kiwa ya gak atik diceluk, gak atik diundang ya moro. Ya gelem ngukur. Kiwa tengen gatel karo ya kukur-kukuran. Ngono lho maksudnya. Dadi lek ana tanggamu kok kena musibah, tanggamu lara, sambang ngono. Aja atik takon partaine apa. Paham? Paham? Wong tangga wis lara nemen megap kate nyambangi rapat dhisik. Iku partaine apa? Caprese sapa? Selak modar tanggamu. Tangan loro iku beda, tugasnya beda. Tangan tengen bagian api-api,
Tangan tengen niku tanda tangan tengen manggano tamu, tangan tengen salaman, tangan tengen dadah, tangan tengen cium jauh. Tangan tengen ngono. Sing bales kok tuwek. Ngarepe iku lho maksudku, lapo sing ngene malah mburine. Salah sasaran. Nampa duit, tangan tengen. Sing kiwa yo gak tau ngamuk, gak tau protes, gak tau iri. Sadar kok dekne, jare sing kiwa, ancene aku seksi kebersihan kok. Ana tamu mau maju wong seksi kebersihan. Ana duit mau nampa wong seksi kebersihan. Tapi tengen kan pengertian. Diomongi, kiwa aja cilik ati, aku ancene bagian nampa duit, golek tak tukono jam tangan, awakmu sing gawe lho. Ya gak pamer rek. Pamer ya pantes wong apik. Enggak kaya pekmu iku danan mati jam apa. Aku ya gak ngenyek ya ngono. Aku sing nampa dhuwit jare tengen ngono, lek tak tukono cincin, awakmu sing gawe ngono. Mlaku ya pengertian kok nek lembean. Nek sing tengen maju kiwa ngalah, ya wis aku mundur. Engko kiwa maju tengen, ya wis aku mundur. Soale nek maju bareng vampir jenenge. Ana sing seneng tahlilan, api kula nggih sok weneng, jenengan nggih sok weneng tahlilan. Monggo diterusno. Sing gak seneng, gak apa-apa, tapi aja ngilokno apa maneh musuhi. Sampeyan yo aja atik ngilokno sing gak seneng tahlilan, gak seneng istighosahan. Paham? Aja atik mbok ilok-ilokno wong apa yo gak doyan tahlil. Lho aja ngono, ancene gak doyan mbok peksa. Padha karo ana wong nang gak doyan duren. Nang sampean peksa, mendem. Sampeyan seneng sate, nikmati. Nek wong gak seneng sate aja mbok ilokno, ancene dekne darah tinggi nang. Sampeyan seneng yasinan, tahlilan, manakipan, ayo dinikmati. Lek ana sing gak seneng, darah tinggi ngono kae, jarno. Hormati. Paham? Paham? Nah kula suwun aksi dukung mendukung sudah selesai. Winginane media sosial masya Allah. Lah sakniki wis rampung, sudah selesai, serahkan kepada pihak terkait yang kompeten di bidangnya. Jenengan ora usah melu-melu, gak ngefek. Malah garakno kesro. Mun gompot tolong dukung didadekno apa sih kon? Sampai gak rukun ambek dulur, gak rukun ambek tonggo. Padahal umpama sampean opname nang rumah sakit sing nyambangi sampean capres nomor piro? Lah iya. Mikir ta blok-blok. Astagfirullahalazim. Ndonga, muga-muga diparingi aman. Ngoten nggih? Sing rukun. Ya Allah, dulur-dulur wis, sing mari wis. Ayo saiki jaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai. Iki kok lek sampai wong-wong sing kepengin ngerusak Indonesia, kepengin menghancurkan Indonesia dimanfaatno perseteruan kaya ngene iki, bahaya. Wes ayo wes. Nah kula nggih njaluk tolong elit-elit yang di atas, awak dhewe sing nang ngisor ibarate suket. Ibarate suket. Sing nang ndukur kono lho gajah-gajah kali aja sundang-sundangan. Lah nek gajah-gajah do sundang-sundangan, do tarung, do tukaran, suket-suket iki lho kok remuk kabeh. Embuh. Gak usah bakas ngono iku tambah ngelu. Ndonga mawon nggih. Wis ayo mikir wis kate ngadepi Ramadan. Wis Pilpres wis mari. Wis ya wis. Pasrahno nang Gusti Allah. Sing ngatur engko Gusti Allah. Sampeyan ora usah atik apa maneh atik nduk warung bantah-bantahan. Oleh apa? Pikir ta lah.
Ngono ku yo gak dadi pitakon kubur kok. Kon biyen nyoblos apa gak ono ngono. Wis. Lah lho kok malah aku dikepeli ngene iki. Makanya tak elingno mati ngene iki lho. Belajar meninggalkan dunia. Kalau tidak mau begitu, dunia pasti akan meninggalkan Anda. Sekarang saja banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah mulai ditinggalkan oleh dunianya. Saya ulang karena ini kata filosofi ya. Jadi butuh IQ tinggi untuk memahami. Sementara Dukuh Menanggal saya akui cantik-cantik emang tapi agak oon. Jadi sekarang banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah mulai ditinggalkan oleh dunianya. Emang dunianya banyak, kekayaannya melimpah ruah, gak terima melimpah rejep, melimpah ruah sak posone sak sawale. Tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya, dia nggak bisa menikmati dunianya. Donyane akeh tapi nggak bisa ngerasakno. Ngapunten, ada dia punya rumah mewah, megah, indah kayak istana, tapi dia nggak kerasan tinggal di rumahnya. Dia lebih kerasan tinggal di rumah sakit, bolak-balik opname. Ini kan peringatan, weh wong Dukuh Menanggal, omahmu sing apik sering mbok tinggalno saiki diluk engkas, kate mbok tinggal sak lawase. Les ngono iku gak ono manfaate balas, gak iso nolong kon. Nyatane cendela sitoke gak kon gawa. Ono pintune tebel toko kayu jati apik regane luwarang, kate digawe papan kuburane, gak oleh ambek anake. Aja iku amudin larang iku. Nah iki ngono gawe papan kuburane bapakmu nak. Yo yo tapi aja iku. Lah terus papane kuburan bapakmu ya apa? Entak tukono kayu randu ae kok. Sakake donya mati gak digawa. Bakul helm akeh mati gak ono sing helman wis ta lah. Mobile mewah-mewah jentrek-jentrek tapi kena stroke. Kan gak iso nikmati, sing numpake yo mek supire, pembantune, dekne trimo disuruh gawe gledekan kursi roda nduk pinggire. Itu masih di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh dunianya. Halo. Bojone wayu tapi bendino anyang-anyangen. Ya mek nyengar-nyengir tok kok. Insyaallah. Apalagi anakmu yang kamu sayangi, kamu cintai, kamu banggakan, pasti akan kamu tinggalkan. Gimana? Kalau tidak begitu, anak-anakmu yang meninggalkanmu. Sorry Bapak Ibu, sekarang tuh banyak orang tua yang masih hidup di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh anak-anaknya. Anak-anaknya tidak menghormatinya, anak-anaknya tidak memuliakannya, anak-anaknya tidak berbakti kepadanya. Wonten napa mboten? Loh, akeh. Itu berarti kan sudah ditinggalkan sama anak-anak. Gak percaya, ayo ibu-ibu, ngapunten. Sampan misalnya dua anak lanang, sampeyan bangga-banggakan, sampeyan sayangi, sampeyan cintai. Wah, ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Anjane arek yang ganteng, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune sisan. Terus sampeyan sekolah no, sampeyan kuliah no, biayae gak titik, entek akeh dibelani gak karu-karuan, lulus dadi sarjana, titele renteng-renteng, Prof, DR, IR, jenenge Dawawa, Heru Purwa Caraka, Sastramijaya, Rangga Kumala, Dipa Kusuma, Kala Bawana, Nata Bata Lima, Mangkuranda Uda, Tanpa Busana, Cetha Wela-wela. Mburi sik MSI, MPDI, MHI, MM, MH, terakhir BH. Saking akeh titel.
Terus anakmu itu dapat pekerjaan yang strategis, basah lagi, gajinya besar, jabatannya tinggi, sogeh, terus rabi, duwe bojo, omah-omah dhewe. Ayo kira-kira anakmu luwih perhatian nang ibuke ta nang bojone? Mentingno ibuke ta bojone? Umpama ibuke karo bojone gegeran, belani ibuke ta bojone? Umpama banjir bandang, bojone karo ibuke kelelep, sing ditulungi dhisik ibuke ta bojone? Itulah nasib emak. Padahal sing belani rekoso gak karo-karuan ibuke. Mulane mumpung gorong saiki nang banting ngono iku anakmu iku. Lek gak tepak didik. Makanya alhamdulillah dan mriki ngene iki lho, ceramah lek kakean pesenan ngene. Panitia situke pesen kamtip Mas nggih, polisine pesen kamtip Mas nggih, situke niki enten lembaga MI, lembaga ya wis ya kudu disinggung titik-titik. Kuwatir nek gak di mangkane rungokno ta. Alhamdulillah. Dek kene ana lembaga pendidikan Islam. Monggo diramut nggih. Kok gak patek nggih sih ketoke. Aku ngerti. Soale sampean luwe gaya, lek anake sekolah nduwene sing luwe bonafit, sing bergengsi, nduk sebelah iku lho. Anggitmu gak roh ngono ta? Hoi. Ngapunten. Jangan hanya pilih yang bergengsi saja. Tapi yang islami, yang ahlu sunnah wal jamaah. Kalau bahasa yang gampang dipaham, ojo mek mburu pinter tapi ya kudu bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki iki modele targete pinter tok. Ancene ya penting pinter. Wong sugih nang goblok nggo dolenan anak buahe. Tapi pinter lek gak bener malah kebli. Makane wong pinter kok apik iku sempurna apike. Wong pinter kok elek ya sempurna eleke. Wong pinter kok nakal ya sempurna nakale. Bukti sing ngentekno duit negara jatahe rakyat iki wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Sing goblok pengen tapi gak ro carane kok. Sing bingungno wong akeh ya wong pinter. Wong goblok ra iso bingungno wong akeh wis bingung karepe dhewe. Mulane anakmu cek pinter sekolahno. Hoi. Anak sekolahno. Ojo gelang ae digedhekno. Dapat nek gelange gede gak pamer ngono mlaku lembane dawa wong ini ping krim ping krim ping krim ping. Wong salat ngangkat tangan siji kok Allahu Akbar. Lah anakmu cek bener iman dincepno. Mulane bayi Islam iku lahir langsung disambut dengan azan. Itu tanamkan iman. Sak gurunge krungu tali kotang, gurung krungu oplosan, gurung krungu keong racun, gurung krungu hai hai hoya hoya. Diadani. Halo. Halo. Langsung Allahu Akbar petno kupinge. Allahu Akbar petno kupinge. Ya alon-alon ae Pak ngandani bayi. Ngandani bayi digeyetno. Allahu Akbar. Kelenger bayi. Lho krungu ta? Krungu. Panca indera yang pertama kali berfungsi dari manusia itu adalah pendengaran. Bayi itu belum bisa melihat, belum bisa merasakan, tapi langsung bisa mendengar. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkanmu dari kandungan ibumu dalam keadaan tidak mengerti apa-apa. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kemudian Allah menjadikan untukmu pendengaran. Pertama, makanya gorong ketok, gorong krasa, wis krungu bayimu. Nek gak krungu lha apa dikongkon ngandani? Hoi. Ngrungokno tagak sih wong-wong.
Mendengar dulu kemudian baru melihat terus merasakan. Ngono lho. Iku maknane ditanamkan iman. Kudangane wong tuwa nak on meneh BE dadi pedagang, dadi pedagang beriman. BE dadi petani, dadi petani beriman. Ayo talane ngajak ngaji terus. BE dadi pengusaha, dadi pengusaha. BE dadi polisi, dadi polisi. BE dadi tentara, dadi tentara. BE dadi pejabat, dadi pejabat. BE dadi artis ya dadi artis. BE meneh dadi maling. Nek beriman ya gak sida maling. Ngono lho bro maksudnya. Nah, iman iku ndadekno bener. Lek ilmu ndadekno pinter. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iso mulya derajate mergo iman ambek ilmu iku. Wa idza qilan suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sapa ae apan kisenan iman kisenan ilmu mesti derajate mulya. Sing mulyakno Allah, sing ngangkat derajate Allah. Walaupun wong sak negara merendahkan, menghina, memfitnah, menghujat, mencaci maki tetep mulya. Mergo diangkat derajate ambek Gusti. Gak ono sing iso ngrendahno. Sapa ae kapan gak kaisenan iman, gak kaisenan ilmu, mesti rendah, mesti hina. Walaupun wong sak desa nyunggi-nyunggi ngumpul-ngumpulno sak negara nyanjung-nyanjung tetep ceblok direndahno Allah. Makane kula sering matur ngapunten menungso niku bahane padha, kulit-kulitane padha, getene padha, otote padha, daginge padha, kringete padha, entute padha. Tapi regane beda, nilainya berbeda karena isinya yang enggak sama. Ana wong ngomong sak jam setengah hasilnya wis ketok. Padahal terus ana wong sing ngoceh sampai 5 jam, gak oleh apa-apa. Yang membedakan kan isinya. Wong iki koyo kardus lho. Kardus iki bahane padha. Ya wis ngono iku, bahane kardus wis ngono iku. Tapi nasibe iso beda. Ana kardus cilik, nasibe mulya, disimpen rapi nduk jero lemari. Isine berlian, isine emas, isine permata, isine minyak wangi, padahal cilik lho. Ono kardus gawedi, wapi, tapi dibuang neng kali, soalnya sini batang tikus. Paham sampean? Wong iki padha karo plembungan barang ngono iku. Plembungan iki bahane wis padha, sing ngono iku bahane plembungan. Tapi nasibe iso gak padha. Ana plembungan disebul gawe karbit, nyut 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 melentu, mombol. Wong isine karbit, masih ditarik-tarik tetep mombol lah. Nah terus ana plembungan ya disebul gawe abape arek iku. Nyut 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 ya melentu. Tapi gak kira iso mombol, ya cuma gelimbang-gelimbung. Padahal plembungane padha, bahane padha. Nasibe kok gak padha, sitoke iso mombol. Iya wong isine karbit. Sitoke gak iso mombol, cuma gelimbang-gelimbung. Lah isine abape arek iku. Paham sampeyan? Diterusna tak gak iki? Ngapunten. Lah, yo anak kita juga begitu. Ibarat kertas, bahannya sama, tapi nasibnya berbeda. Ana kertas ditulisi ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dadi mushaf Al-Qur'an mulya nasibe. Wong gak nyekel wudu dhisik, gak duwe wudu gak wani nyekel. Nggawae gak wani sembarangan, kudu dipondhong. Dekeke gak oleh keleleran, dekek nang ndukur, kek minyak wangi, mari diwaca diambungi. Kertas lho. Tapi kertas kok digambari wajik, kreteng, godhong waru, terus nasibe ngerti keplek-keplekno arek-arek. Dibantingi arek-arek. Paham nggih? Padha karo duit kertas iki bahane ya padha. Wis ngono iku, tapi regane gak padha. 1.000 larang, ongkone dawa. 1.000 murah, ongkone ndek. Nah, duit 1.000 murah masih dikumpul-umpulno ndukur tetep 1.000.
100.000 larang, masih diincak-incak nduk ngisor 100.000. Coba ibu-ibu pelendi, ono duit 1.000 disemprot minyak wangi, karo duit 100.000 kuyuan wedhus apa wesing. Pilih sing wangi ta pilih sing pesing? Lho. Anjen senengane barang pesing. Pesing ya wis gorene tak umbahe lak ngono. Mangkane ya sekolahno nduk ngene sekolahan sing Islami. Nduk ngene iki bener wisan, nggih? Pun. Yang kedua, wis tak lah menengo. Wis tak ukur iki. Yang kedua, apa sebab orang tidak siap menghadapi kematian? Karena sadar untuk menempuh perjalanan panjang di kehidupan yang abadi itu belum cukup memiliki bekal. Takonono Pak RW. Pak RW purun mati sakniki. Enggak. Lapo? Gurung duwe sangu. Masih wong duku menanggal kuwabe lek ditakoni, siap mati saiki ta gak? Enggak. Siap mati saiki ta? Mo. Lapo? Gurung duwe sangu. Alasane wong duku menanggal mesti gurung duwe sangu. Padahal uripe gak tau golek sangu. Aja guyang-guyu iki serius iki. Ngakune gurung duwe tapi gak gelem gelek. Waras tak gendeng. Para gendeng-gendeng sekalian. Sangune apa sih? Ya, kalau dalam ayat tadi fa'as-saddaqa wa akum minas sholihin. Sedekah dan amal-amal soleh. Makanya ayatnya lengkap lah ngeten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa'asaddaqa wa akum minas sholihin. Infakkanlah dari apa-apa yang dirizkikan Allah kepadamu sebelum datang kepadamu yang namanya kematian. Kalau kematian sudah datang menjelang, kamu pasti akan meraung-raung, merintih-rintih, menghibah, ngerpo-ngerpo nang Gusti Allah. Ya Allah Tuhanku, aku minta kematian ini engkau tunda sekejap saja. Kenapa minta ditunda? Belum punya bekal. Kula tak pados sangu riyen Gusti, kula tak gelek sangu dhisik. Sangune apa? Fa'as-saddaqa. Kula badhe sedekah. Wa akum minas sholihin. Kula badhe nglakoni amal sing sholih-sholih, kula kate dadi wong sing apik. Soale biyen ndawablek kula. Wong ndawingkluk iki wonge. Ya muga-muga waras mari ngene. Lek sik urip ngene iki yo gurung ngrasakno. Tapi meneh lek wis ketekan pati baru sadar dan tahu betul bahwa bekal terbaik menghadapi kematian itu adalah sedekah dan amal-amal sholih. Buktine jaluk ditunda matine, jaluk diundur matine gak kate lapo-lapo. Kate sedekah karo kate nglakoni amal-amal sholeh. Gak kate haji, gak kate umroh, gak kate wiridan terus, gak kate poso bendino, enggak. Fa'as-saddaqa. Berarti yang paling besar manfaatnya sebagai bekal kematian sedekah. Makanya sing medit tutukno meditmu. Tuwuk-tuwukno meditmu. Wis salah kekepen donyamu. Ojo dikecerno balas, nek perlu entutmu wadahno plastik. Tonggoe gak oleh mambu saking medite, wong teleke digoreng meneh. Meneh lek wis kate mati krasa. Bapak Ibu jamaah sekalian, waduh waktune gak nyandai. Kula sampean niki kate boyongan teko donya nang swarga. Lah wong boyongan iku kudu duwe nggon rek. Aja sampe wis meh boyongan kari diluk panggonane gorong ana. Manggon nandi? Sik
wong menanggal iki, lho kok menanggal iki lho sampean ngono. Sampean rencanane sida nang swarga napa mboten? Hah? Lho sebelah kono gak sida ta? Sida. Wis duwe panggonan nduk kono. Wong kate boyongan iki kudu mikir nggon. Misale kerja nduk luar negeri, wis mari lek kerja boyongan nang Surabaya. Kudu mikir aku kudu duwe tanah gawe bangun omah. Carane apa? Ya transfer. Duitnya ditransfer gawe tuku tanah gawe bangun omah. Nah, kita mau boyongan ke surga, ya harus punya tempat di sana. Caranya transfer. Transfernya gimana? Ya sudah kamu iku lho. Lu wis duwe tanah, duwe omah sik gorong cukup, wong omah iku ya butuh kelengkapan, kudu ana kamar mandiye, kudu ana dapure, dapur ya kudu ana alat masake, urip ya kudu duwe kendaraan, cek luwih sempurna kebahagiaane. Iku amal-amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Maka di mana-mana saya sampaikan bahwa rumah orang mukmin itu ada 3. Halo. Rumah orang mukmin itu ada 3. 1, rumah setelah lahir. 2, rumah setelah mati. 3, rumah setelah kiamat. Para jamaah sekalian, rumah yang setelah mati sampean tenang ae. Gak perlu gopoh. Wis gak perlu dipikir nemen-nemen. Soalnya rumah setelah mati ku wis dipikirno wong akeh wisan. Wis dipikirno tanggamu, wis dipikirno masyarakat. Soalnya ku fardhu kifayah. Ante omahe gak gede kok, ukurannya cuma 1 kali 2 meter, tahan gempa, anti lesus, anti beledek. Kuburan ini. Tenang aja. Nah, rumah setelah lahir dan rumah setelah kiamat. Rumah setelah lahir itu rumah dunia. Rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Rumah setelah kiamat itu rumah di surga. Rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Sekali lagi, kalau rumah setelah lahir hanya rumah dunia, sebagus apapun, semewah apapun, semegah apapun, itu rumah akan kita tinggalkan selamanya. Sudah nggak ada gunanya, nggak ada faedahnya, nggak bisa menolong, nggak bisa membantu. Entek ceritane wisan. Karena itu hanya rumah dinas, boleh ditempati selama masih punya jabatan. Begitu jabatan purna, rumah dinas harus ditinggalkan hari itu juga. Betul? Maka rumahmu di dunia adalah rumah dinas, jamaah sekalian. Boleh jenengan tempati selama masih punya jabatan khalifah fil ardi. Saya urip, begitu pensiun, jabatan selesai, maka rumah harus ditinggalkan tanpa toleransi. Kecuali nek matimu bengi, ono dispensasi oleh nginep suwengi. Ojo suwe-suwe. Besok pagi langsung diterbangkan dengan pesawat tercanggih di dunia. Satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, nggak pernah delay, nggak pernah mengalami penundaan, nggak pernah dirazia polisi. Pendoso Airlines. Ono tak polisi razia ngene. Mayite gawe helm tagak. Sing mekulin duwe SIM tagak. Pendoso ini kayak STNK-ne saya urip wis mati. Yaitu dipindah ke rumah setelah mati yang 1 kali 2 meter tahan gempa, anti lesus, anti beledek. Rumah setelah kiamat itu rumah di surga, rumah yang akan kita tempati selama-lamanya. Sayang, kita banyak yang terkecoh, banyak yang terjebak, banyak yang tertipu, terlalu sibuk memikirkan rumah setelah lahir, terlalu sibuk memikirkan rumah dunia, rumah yang pasti akan ditinggalkan selamanya, tapi lupa mempersiapkan rumah di surga yang akan ditempati selama-lamanya. Nek omah donya nek gawe entek ratusan juta bahkan miliaran, gak eman. Nek perlu diwangi utang neritik kepingin omahe apik, padahal itu akan ditinggalkan selama-lamanya, gak ada gunanya, gak ada manfaatnya. Sementara rumah di surga yang akan ditempati selamanya, gak mikir. Coba lek nyicil bapak-bapak untuk rumah di surga, berangkat Jumatan nduk masjid nyemplungi kotak amal, pinten Pak? 1000 iku nggih bangun omah. Oleh paku siji malah nyublesi bokongmu. Ya Allah, saatnya kita berpikir waras. Terlebih sebentar lagi Ramadan. Harus kita persiapkan dengan
jiddiyah, tadhiyah, dan istimrariyah. Mbok gak paham dijak ngomong model ngene. Jiddiyah itu artinya sungguh-sungguh. Jangan main-main. Harus kita hadapi dengan kesungguh-sungguhan. Jangan hanya mengikuti tren. Jangan hanya ikut-ikutan. Tapi harus sungguh-sungguh dalam menjalani proses Ramadan ke depan. Tadhiyah itu artinya pengorbanan. Ya korban jiwa, raga, pikiran, harta benda bahkan. 11 bulan selain Ramadan wis gak karu-karuan. Kudu ditempuhi gawe Ramadan, fokus sebulan penuh. Ngoten nggih? Istimrariyah itu artinya kontinuitas. Jangan sampai putus di tengah jalan. Ramadan jangan hanya seperti yang sudah-sudah. Ramadan kita itu yang sudah-sudah kan seperti itu saja. Siang harinya puasa, malamnya tarawih, nek kober yo maca Quran kan mek ngono tok to. Mbok gak nyaut dijak ngomong kok. Masa bertahun-tahun kita menjalani Ramadan kok begitu-begitu saja? Ngono ae gak ono kemajuan. Harus ada peningkatan. Maca Quran ya mungkin dalam 1 bulan Ramadan bisa khatam 2 kali, yang pribadi ya bisa khatam 2 kali, 3 kali, tapi hanya dapat pahala, nggak dapat hidayah. Ya gak paham dijak ngomong model ngene iki. Hanya membaca tanpa memahami, ngono lho maksudku. Ditingkatno nggih. Jangan sampai putus di tengah jalan. Cuma gara-gara kepingin es, mokel. Karena hakikatnya mokel di dalam bulan Ramadan tidak berpuasa tanpa alasan syar'i itu hakikatnya tidak bisa ditebus dengan apapun. Wes ngono ae. Ngapunten. Ya kurang yang ngundang mana. Saestu nyuwun pangapunten sanget terutama kanca-kanca panitia mandhap kula langsung nyuwun pamit langsung ten mobil pangapunten sanget wau diaturi ramah tamah wis wareg mboten ngurangi raos hormat soalnya kondisi madarane kurang memungkinkan jadi tanpa mengurangi rasa hormat kanca-kanca panitia kula langsung nyuwun pamit muga-muga diparingi kekuatan zahir batin kesehatan zahir batin saged menangi Ramadan tutuk sempurna manfaah maslahah barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Rahman ya Daimal ihsan ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal bihaulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat nyuwun ngapunten.
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian tadi tausiah bersama Bapak Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro. Semoga bermanfaat bagi kita. Pemandu acara mohon maaf manakala dalam menata acara kurang berkenan. Kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.